semuanya. Semoga. Mas, Ya bener. tresno iki cukup kanggo sampean. Tenan. Tenan. Orang awang liya. Ora ono selawase wong kanggo sampean. Sakwale aku ya tresno selawase karo kamu. Tenan ya Mas. Tenan. Janji. Janji. Oke. Yo. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih hati iki pepujan hati neng endi jumong manis kang tak hati-hati. Naraya Audio Ziza Pro KDM Laite tresno disakaseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah tak teni ora ana wanita liya tenan bebrayan kaya mas manten mbak manten yang berbahagia ada melo Ini loh Mas,
Yo, luar biasa. Ini Rati atasi Piye? dengan suara yang lain.